Masa iya sih? Nek bosku rene ku tak gawe muring-muring terus nesu-nesu. Tapi wonge jengkelno wong. Tapi jajal pisan-pisan deh nyenengno wonge. Apa ya? Oh iya, heeh. Wong kan seneng banget karo jangan asem. Apa jajal tak kon masakno cah kitchen jangan asem ya karo pindang. Karo sambel losek. Iya kan iku makanan kesukaane. Dadi engko nek wong rene wis tersedia makanane, wonge gak sida muring-muring ayem matine. Oh iya ngono ae. Oke. Nanti Pak Adi cah. Pak Adi, aku tolong gawekno sayur asem, terus pindang karo sambel losek Pak kanggo bose wonge merene ya ben ayem matine ben ora muring-muring terus. Wes, iku tok. Ya wes, gagenan ya, wonge dilungkas rene yo. Oke. Oke, terima kasih. Ya. Bu Rini, selamat siang. Apa neh kok iso ndelem Bu, ngono? makanannya sudah ready. Aku malah pergi kowe nek apik karo aku. Monggo makanannya sudah ready, Bu. Silakan nek ajeng maem. Tumben weh saiki mulai nyelondoi atiku nek matan. Kowe nang njuk dhuwit kok nyelondoi atiku nek matan wis mbok siapno makan siang. Ora ya, Bu. Lah kenapa nek apik mbek Apa, wong? Kang? Ora, lah mosok nyiapno pakanan bose ndak ya salah. Lho iki lho, makanannya wis ready, kesukaane jangan asem ana pindang, sambel losek, bakwan lho. Kurang piye aku? Ngono kok kadang ame mbok gremeng yae ngono ku lho. Lah kala-kala ya ngene ora usah perintah ngono. Ngene sing mangan ya ora aku tok. Wis cocok iki. Nah iya, langsung wis makan ndang siang. monggo maem ben ora emosi tok ae sini. Lah kowe isine jaluk dhuwit. Lah kala-kala ngene iki nyenengno bose. Nah, iya. Ora ana rugine. Wis yo ndang mangan nang duduk. Piring endi? Nah lah ya ya Kula bakalan ana piring ra ono. monitor Mas piring. Mas, minta piring, Mas. Pokok mangan apa ngokop? Ya wis sabar, sing sabar. Dinikmati. Nah, rak ngene, cawisan, kopi gula aren senenge ya wis Nah, dadi. lah ya wis dadi penak iki kesukaane lho, wis. Penake. Tak icipane bakwane enak ta ora? Ngene kliuk. Uang rene nek ora diperintahi masak, ora berani nek ora. Lah aku dene ngene. Rene wis disiapno makan bersama lho. Mangan lho ra aku tok. Kadang ngene. Ibu masak ini iki. Oh, nuku terus ngene. Lah kala-kala yo ngene iki nyenengno bose, ora aku tok. Nyenengno ndeke. Rak ngene. Kala-kala ya bose ngene disenengno, ora rene ngongkon ngene. Nek ngene iki ya gak sida marah-marah. Ayo Pak Sandra. Kabar briefing Pak Sandra. Iya, Bu. Estaya aja lali lho ya. Masyaallah, alhamdulillah ini estanya, Bu. Oh iya. Boleh guys. Enak jos gandos terkotos-kotos. Ini guys wenul. Terima pindang, lawai bakwan, jangan asem sambal losek. Wah, sing paling nikmat. Oh, itu kesukaan saya gitu. Apa? Ini Janda. janda pirang. Janda pirang. Aku di komen loh. Komen siapa, Bu? Janda dong. Ki nek matan aku digawe seneng iki. Dadi gak sido muring-muring. Nek gak ngene, duit blonjo. Nyenengno bose ra tau, kala-kala yo ngene. Aku yo sarapan ra makan awan. Wes nang mangan, Pak. Bocah-bocah dipanggil. Sangat luar biasa. Oh, makan Kak Pego. Ya, Bu. Bu. Nah, nak. Wes Lah enak toh, Bu.
Ngono ya jajal asik pisan ae. Rene wis tersedia ya Pak ya. Udah tersedia. Jadi gak usah marah-marah. Ya. Kesini udah tersedia Ini loh. ngatani marah-marah sik kok gini. Cepet keribet ya Bu nek marah-marah. Gue mansekin kere. Ya Pak ya. Kan mana? Enggak ya. Nanti nikmati rasa murah-murah nek Rena senane nek. Wabah disenani bar kitchen service sing service dididingi kabeh apane. Rene Mas, iki mumpung lega atine iki dikek lega sik. Ini bakwan sing masak kowe Han. Nggih, Bu. Leres. Iku mang uyah seprapat apa sekilo mbok lebokno. Setengah kresek. Kowe ngene iki ngolah aku uyah padha karo. Nggih, pun wayahe ora ibu, ra ibu. Lho ngono kuwi yo apik karyawan iso ngelolah bose uyah sak kresek ki. Rasakno bakwan jal. Lah kowe ku lho Mas, aku gawe wong ayam kok sidak ya tetep mureng-mureng nah keku gawe masalah nah ae. Enak apa ora? Kan boy enak, Bu, kan boy. Yo panganan dhewe kono. Wong bakwan uyah sekilo kok mbok pakakno aku. Sesuk ke stroke iku darah tinggi. Kok karyawan kok dolaknat. Ono kono ora kudu nggae emosi. Ah, balas dendamnya lewat ngene iki, Bu. Ngono mbok ngono ning ngarepku nek yo member ngono. Iya iki sing tak rasakno. Ketika komplain ae. Iki kita asini wisan tak kae uyah sekilo. Rasakno kono. Rasakno.